ono bondo lan gedhe iso kanggo kawula ning carung rene maneh. Anak kula bapak
wong tua niku mangestani. Ya ta. Aku. Yen to pas-pasan kenyawang wong kepet niku. Napa paduka menika boten ajring menawi to mati paduka menika nali Trisno kalih Gotri konangan Rama dika. Sedaya menika leres den. Kados pundi samangkara ingkang Rama. Menawi mangertosi paduka menika anggadhahi tresna kalian tiyang sudra den. Senadyan tuwuh walik watu. Tresna iki tetep tak rengkuh bagong. Nangin. Kula menika wong cilik wong kelak angkring telingi ya wong didel. Mangane sok enek sok ora. Secara derajat niku baleh. Jenengan duka menika salah satu daling satriya, putra satriya Pandhawa. Lah kok seneng kali anake Batur. Wah. Mangke paduka lho sing kedukanan Rama. Mboten lho. Ning nek senenge Trisna niku mboten saged dipun paksa, nek senenge Trisna ya Trisna. Ngoten. Kemangin Raden. Sedaya menika kados ibarat surya lan contoh. Ingkang satu barang satunggal kang wigati tumrapipun bawon ananging ugi sampun dados pepesten menawi manunggaling surya lan candra menika boten saged nyari sedaya menika anggadhahi kikis piyambak-piyambak raden. Manungsa wajib bimbuti dolyo tegesi nyari rami srengenge lan rembulan bisa kabuti dolyo awit pangeran kang mabu ikat temen-temene wicaksono moho welas moho asik dalem aku Utoyo kalamun mendung bakal kawiyak dening soroting sepatu kau yang kau mending. Pare
yang sabdo bilih abdi manung kedah nisaaken kaliyan Larestri ingkang sanget dipun tresnani. Nyai, yen kok ora iso dipenggak kanthi cara alus ya. Kapekso yudha paripekso wae. Lho ngaten. Heeh. Koko Prabu. Iya. Badhe atur kula ing mangke sampun sinembuh bilih kula menika Cumantaka agemipun mulang dhateng Koko Prabu Baladewa. Namung menapa paduka sampun kalihan dhateng piwulang kautamik monggo saklawasing sang paduka Prabu Baladewa namung setunggaling kang dipun ugemi inggih bab kautamaning ratu menapa dene kautamaning gesang. Yang tumita yang madya padha menika anggadhahi hak saha wewenang salah setunggalipun inggih bab perkawis pamilih milih sing bener apa sing luput milih sing apik apa sing ala milih siji apa milih loro milih sing kono apa milih sing kene. Aja kaya bingung kaya mangkono to. Senajan tiyang gesang menika mboten milih nanging tetep menika nggadahi pamilih. Iya, milih kanggo ora milih. Monggo Abimanyu sampun nggadahi pilihan. Wonten setunggaling tembung ingkang sangat kerungsit menawi dipun koncani inggih menika tembung tresna. Ing antawisipun Abimanyu lan tiyang istri wau sampun sami tresnanipun menawi badhe dipun pisahaken menapa boten badhe anatoni dhateng raosipun kula tegesipun paduka lan kula antara dhateng wewangsan kula ingkang sinebut kembang tepus kaki. Ora kaya mangkono piyai ra nggih mangerti yo Abdi Manyu ki sapa Bagong kae sapa tegese opo yo kowe ki negakake marang prajane Rahman Bro Citrabala ngantuminga rang campok samyo ali ler katet nilateng kota ayuan bum anuntan ni barengan rumahku.